Pangeran. Lagunya tuh peternakan. Joko Tikir. Pak Wata Ajar Ali. Saya naik hewan gitu ya, peternakan. Goyang. Bokongnya deh. Oh, Joko Tingkir wis tuwek. Joko Tingkir ngombe dawa. Ya terus, iso wis. Yo dipikir marake ruwet. Heeh. Mangan dawet entek rong bathok. Heeh. Timbang ruwet ayo nyoplok kaos. Hei, ora cocok to. Aku mang gurine apa to? Oh, kok os lho. Lah kaos iku terkatok.
Kok kaos sesek ya? Enggak, lah masalah sing ngene apa? Oh iya.